Bawoke kok kula, kula iki wong ngeleng. Ngelengi pangerang apa jeru? Jeru ya dijajaki. Apa kali ya dijajaki. Kali kok enek iwake. Ya lho. Kok cerewet ya, tapi kok cerewet dina iki kok njerak aku to. Ora ngono pas sembarang cerewet lawan nek kanjene ora seneng, aku ora melayang. Tapi ki apa aku? Aku lak bojomu. Maksud ya, Bu. Iki apa digawe? Nggih, aja nganti ibumu ngerti sapa to sejatine. Nggih. Tamu. Monggo monggo. Monggo. Jauh. Nggih. Dadi mriki, Mas. Nuwun sewu dalemipun pundi kok jasipun kok ngluntung. Kula benderake. Lembe kemawon ngandhap saking. Oh nggih. Mau supir ora di. Oh, mersi ingkang parkir wonten ngajeng menika. Sanes, tunggalipun. Oh nggih. Tunggalipun. Saking pundi, Mas? Saking Surabaya. Surabaya. Surabayane pundi? Anu Sidoarjo. Berarti niku caket kalian kriyan napa niki? Piyambakan. Ali sopir. Wonge kok wedi karo aku. Mas. Enten napa? Napa kuncine keri? Boten panjenengan. Saking senenge wong didayi wong niku ora suguh nek bubuh. Nggih. Ngoten ciri khas wong Jawa ora ngoten, Mas. Ada ketimuran gede. Anu madosi bos kula. Lho, Kula lak sampun wonten. biasa. Pancene selama ini saya banyak bekerja dengan para pengusaha. Jadi banyak pedagang yang Pedagang, Pak. Pedagang. Wong lara. Kalau kaya. Iya. Gini loh Pak, saya tadi nyari bos saya itu di tempatnya vilanya tidak ada. Di vilanya tidak ada. Di rumah pun tidak ada. Di rumah juga nggak ada. Katanya ke tempatnya Pak Dirun. Pak Dirun itu siapa? Pak Dirun saya, Mas. Bapak. Ya. Di depan nggak lihat foto saya. Itu udah ada foto Pak. Sing melek mau. Jadi itu adanya itu anjing, fotonya anjing gitu loh Pak. Nah, itu persis ngono. Niku pas ada anjing gitu, ini kayak saya ya. Katanya itu ya Pak ya. Boten. Katanya itu di sini. Sinten? Itu loh Pak. Bagio apa sih? Pak Bagio. Bos saya itu Pak. Apa Pak? Soalnya ini penting sekali kan. Di sini ini ada Iya. orang yang namanya siapa? Pak Bagio. Bagio itu bukan juragan. Juragan Pak. Itu pembantu saya. Maaf loh ya, orangnya gimana? Pendek. Hitam. Kulitnya agak tebal. Mosok niku juragan sampean. Sampai kok boten percaya niku beri. Kirian nggih kula celuke. Oke. Dang, jalan dang. Dang, apa no? Jalan dang kene kuno. Anak wong goleki. Bapak. Piye-piye mah gak apa-apa to. Enggak. Boten Pak. Malah kula sampun suwan dateng dalem boten wonten Bapak. Ya. Dateng bilang nggih boten wonten. Ngapunten lho, Pak. Jadi bilang boten wonten sing wonten piantun anu atas. Anu Pak Bagio sekarang udah tempatnya Kirun. Lho matur aja kula suwan mriki kalau Pak. Aku kan sudah ngomong sama ibumu di rumah. Tolong nanti kalau menyairkan uang, nanti kartunya ada di dalam itu di laci. Ibu tidak bilang Pak. Iki pangkatnya. Ibu tidak bilang, tadi tidak bilang. Bahkan terus saya kesini juga mau minta tanda tangannya berapa. Kemarin tanggal 16 sebetulnya saya sudah menghadap Pak Menteri. Mohon izin. Iki pangkatnya. Ya karena itu Pak, soalnya terdengarkan datang ini. Ya, pangapunten lho Pak. Ora apa-apa. Permisi yang dicari. Ya, ini bapak saya. Ini Bos itu. bos piye? Itu bos saya Pak. Iki bosku. Loh. Ini. Iya ya, aku pembantu kuwi. Ini bos saya Pak. Bos itu lho niku. Bose piye kok nyairke uang? Berkira wonten anu Ibu, kalau betah anu arto badhe pun cairaken mboten wonten kartunipun. Kok sampe dicairne butuh duit piro? Setunggal miliar pinten ngaten kalau totalipun. Lah. Nek anu ngene, nyamane bapak engko nelpuno ya atas nama saya mau tak wedani tanda tangan. Utawa iki pangkate apa, Dul? Utawa
pembagian uang yang dari saya itu cuma 2 miliar, itu dijukuk 1 miliar saya. Ya dan ini loh Pak, urusan baby band yang kemarin itu katanya kan Bapak itu untuk bantu singgot gitu loh. Itu jadi untuk bandul apa tidak? Biar mahal mobilnya, kalau memang nggak bisa dipakai, nggak usah dipakai. Nggak ada mobil sing anyar ae. Itu ada Pak mobil Pak. Sik to Mas. Mesin jahit Pak, mobilnya enak. Mas. Sampeyan napa mboten kliru kok niku bos sampean kok. Saestu, Pak. Hitungane MM-an tok. Nggih. Miliatan tok. Menika bos kula menika, saestu bos kula. Lah kok buruh ning aku iki. Dadi pembantuku. Nuwun sewu lho. Kula menika sejatosipun sinten enak mboten ngertos. Mboten ngertos. Bapak-bapak kula mulai nenek moyang kula menika adatipun buruh. Dadi pembantu. Iya tapi nggih anu pangapunten alhamdulillah kaya raya. Wong kula menika nggih, Pak kula dirasipun ngumuk aku mboten. Tanggung mawon niki anu kula ajudan kula. Niki ngurusi bis Jakarta, Banyuwangi, Jakarta, Samarinda, luar Jawa sampai Pak bila perlu luar negeri. Pinten bisipun? Wonten 3.000 bis. Nuwun sewu Pak. Kota, mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Semaput. Suntik. Lo suntik boten senang. Suntik. Anu pelae. Aku pel. Nuwun sewu dados besipun 1.000 luwih. 3.000. Lah terus anu ibumu sing lor piye? Kula niki nyidam Pak. Nyidam dodolan omah. Ora apa-apa nek perlu villa sing vilane lak 5 to. Nggih Pak iki. Iki didol loro ora apa-apa. Lah gaya apa to wong dhuwit karek gunake kok. Ngene, garwane pinten anu gansal. Pinten gansal? 5. Nyonya nuwun sewu Mas Pak. Mboten napa-napa. Kula Kanjeng ngaten nika ngaten. Kapan dilangkai nek gak ngene iki? Lah niki kok betok kesetok Pak. Menika badhe nyuwun tanda tangan nginingi pabrik ingkang badhe dipun resmikaken menika menawi Bapak tanda tangan pripun? Ngene. Pancen pabrik yang mau dibuka ini saya mendatangkan bapak-bapak nanti biar diresmikan. Apa orang ditandatangani? Belum Pak. Sukoco piye Sukoco? Walah. Memberikanipun rasa Bapak tanda tangan rumiyin. Itu gimana? Ini kerja. Ini bisnis. Kamu tahu kan semua saya sudah serahkan Sarkon. Sarkon istilahnya. Sampai pun sampai medal. Sarkon. Nuwun sewu Mas. Nggih. Sampeyan kok wedi kali niki nih. Lho niku ajri sanget ya. Nang pangapunten wong menika setunggal wulan anu gajine 3 yuta kok. Gajimu pinten? 3 yuta. Lah iki nang kene swidak. Kok ngoten Pak Panjenengan? Lho kok grake mangan sing jebol. Ini nanti matur Bapak. Iya. Mun aku tak kirim tanda tangan, uang itu kamu bawa, ojo mbok wene ibumu. Kula nika nyen pangapunten lho. Anu Pak Haji, anu bojo kula nika nyonya londo tok gansal. Londo tok dhuwur-dhuwur dados kula menawi nyium nggih ancek-ancek ngeten. Londo tok 5 nggih, londo PC. Panjen dados sing PC tok. Londo kuwe cetok kula. Saiki ngene londone PC. Lah. Betul wonten. Ngene nek panjenengan badhe nggunakaken handphone monggo. Wah, mboten, ngapunten. Wong kula malah pesawat radio angin kok. Ngeten-ngeten iki anu Pak, pangapunten kula buak itu ngadah sampah. kalian kalau ini wonten pesanan saking Inggris, nek Bapak betaken bijing menapa dipun cintun. Saka Inggris. Lah iki lho sing yang salah kamu. Tolong jangan terima dulu laporan itu yang dari Kuwait dan sudah datang. Tolong nanti diantar ke Arab. Jadi apa dul? Minyak Pak, minyak. Minyak. Kan ini Arab kekurangan minyak Pak. Kemarin ngambil dari tempat saya 1 gendul. Sudah kapal kok ini.
Satu kapal besar itu Pak, kapal tanker. Kan contohnya satu botol untuk percontohan di sana. Monggo menawi badhe dipun tapak asmani. Kula nuwun sewu lho, menawi kula mungkak krama dumateng panjenengan. Awit nuwun sewu lho Mas. Tiyang gesang menika mboten ateges kula nyepelekaken mboten. Wis Tanganku dino kena upas ngene iki. Nggih. Anu menika anggit kula. tanda tanganipun Pak, dipun kantos. Ngene ya, Kaya iso. nanti matur Ibu. Nggih. Bapak kurang 13 hari. Jadi Pulang. tanggal 1-nya nanti saya pulang. Iya, Aku mau tak Dijemput nggak, ngebelai. Pak? Dijemput nggak? Dijemput aja ning bandara, aku mau anu. Pakai apa Pak? Pesawat ke apa toh kok? Pesawat radio. Pesawat telepon. Oh, Sate bun. kok iso tanda tangan. Loh, anu Pak sampean niku Pak. Obat. Penjerone kok njabane. Engko lak tak buka dhewe kok. Bos kok mbok ngapunten lho. Wis. Kalian helikopter kan kalau ini Mau aku aja. enggak pun Bapak. Terlakune ngono yang cepat. Yang mana Bapak yang dipilih kan helikopter. Lebokno bumbung wenono karbi. Duwar wis langsung tek. Nggon kene ini wenono karbi. Peluru kok. Arepe nurun. Boten kok, Mas. Angger Jangan aku delok ulanganmu piye. ora iso nurun. Kandirene, Dalam, kandirene. dalam. Omongno ibu nek bapak meteng ngono ya. Bapak dikon ngaten. Kok iso ora nek ora kober garing. Tinggalin. Mangsine telas niku mbok beli. Wong ngremumuh. Lu ngadap pun Pak, kita ngadap Pak. Kita ngadap. Lah itu tak anu pas raine. Ngadap mriki niku Pak. Lah iki piye to kuwi buku kelahiran bayi iki. Waduh. Keren Pak. Nah, Pak, iki. Ngadap. Ora iso nulis. Gitu. Kandirene. Dalam. Wah, Lo Pak. gambar ndas. Kabaran dipun. Dase lek Ron. Bapak tak tahu tangannya. Nggih. Tolong nanti ngomong bapak ya. Iya. Saya belum bisa pulang dan ibumu juga angan-angan. Lu gimana Pak? Ojo oleh angan-angan hari ini saya belum bisa pulang. Bapak pulang kapan? Aku pulangnya, kok kok jemputnya tak bayar ya. Ibu minta oleh-oleh Pak. Wes dong, jadi oleh apa? Itu supaya berikan villa lagi yang lebih mewah. Iya nggak apa-apa, kemarin minta cipuan. Untuk dipulang ke Pak. Mas. Nenek villa didol mbak aku golekno sing elek-elekan. Habis Pak gini pun. Piro sitok? Ingkang rupiah niku 300 juta. Kaya ngono. Nggih ini paling murah. Nderaken nggih, Pak. Monggo. Iki lak sing ning nggonku kanggo ning WC kata iki. Nggih. Nang makono kanggo ning WC. Nang kene wis apik dhewe menika. Nggih sepuntene. Ngapunten dong. Nika langsung. Dalam. Badhe langsung. Nggih. Ya, Cak. Sik. Sudah Bapak, sudah ada. Sudah ada. Ora. Nanti saya jaga Pak. Ora apa-apa. Aku ngampil atane kanji. Nanti saya jaga Pak. Sak miliar villa kuwait tang. Ini syarat toh. Oh iya Bapak. Syarat. Mengke sampean mampir ten jadi bagus sego pecel niku susuk kula tasik gang 100 ten jadi. 500 rupiah. Nggih. Lho. Ini nang bange ya. Tak gawane tanda tangan tuh juga ya piro 2 juta apa piro ngono. Nggih Pak. Pak. Heeh. Ngene Bang Amang lho, utang-utang aku nang kono. Nggih. Nuwun sewu lho. Aja lali kok pirike kan ngoni. Pirike kemakan. Nuwun sewu lho Mas Brak. Boten sampun kok kaya Lah terus kula menika ngaturi menapa? sampun ya biasa mawon. Panjenengan mriki dados pembantu kula jebul panjenengan menika kathok mlorot.
sing sok ditulis-tulis teng koran katok ngorot menika kula boten mangertos. Kunglu. Loh, kunglu. Napa niku? Kunglu. Merak nggih. Nuwun sewu. Nek ya arep piye-piye nek tetep pembantu. Nggih. Ora kena ngapa. Oh mboten. Ora kena piye. Mergo iki lelakon ibumu omong. Kon nuturi Surya kudu gelem dadi manten. Nanti ibumu ra iso nuturi anake. Surya gelem dadi manten titeno. Iki penting, wigati. Wigati ya ibune jenenge Wigati kok. Kowe aja memelae. Surya kudu dadi manten. Oh. Nek nesu kaya entung. Lah anggen nesu raine nglumpuk. Oh alah kok dibleduk kabeh to. Anu angin. Mboten enten udan ya, Bu. Lah awakmu kok gobios apa wis adus? Adus pripun bertengkar kali. Lah iki bapakmu ngantek ketinggalan lho handphone. Wah, piye kae. Aja digongkon. Kaya ninggai jaranan. Tak ngono, dadi sing bagus dhewe, sing ganteng dhewe. Nggih, Bu. Aku tak gak ngomong-ngomong sak menit wae lambeku gatel lho, Mas. Jere iki lambene njaluk dicokot. Maksudnya cepat lamu. Ya aja ngono lah ngomong. Nggih. Mbak Linggo kene. Mboten ah, salangane kok tak kuwangkung.